Bojoku ngene iki nyambut gawe, tok duit, jejerika. Kuwi duit aja diselempetke ning kono. Apa? Tak gocekne. Mane-man lho sing penting mambuk keringet. Yo, kuwi nek deleguk ora payu. Lah, kuwi nek deleguk aku wis ngerti kelakuanmu berdua. Kelakuane piye? Rupa entuk ayune kelakuan ya copet. Titip. Nah. Apa? Nanti ora usah. Aku wis duwe kok. Ndi? Nggon aku abang. Aku sing nuntun iki. Oh, awas tak colong. Les, bejane dhewe-dhewe kok serik lho. Iki presiden do ngadeg Mbak Eka. Piye? Iki ngancani Elisa mau Iya. Pak Tumiono ngersake turi-turi putih. Kowe mudeng ora ngertos sing sanggo jaranan kan. Aku ora budek rasa bongok-bongok. Nggih, iki pun kula cileke swantene. Cileke omong karo piyayi sing halus to. Sing halus niki pun halus kula kramak-kramakake lho. Ya kramake kok iso kasare ra umum ngene lho. Niki pun bahasane ki yo ngono kuwi Lek. Nggih, ngene sang ngene. Kula nuwun sewu Pak De Gareng. Nggih. Kirokno nuwun sewu. Nuwun sewu Pak De Goreng. Gareng. Pak De Gareng kok Pak De Goreng. Gareng. Gareng. Nah. Nuwun sewu. Menawi suwanten kula kados mekaten. Menawi suwanten kula kados mekaten. Nuwun sewu menawi mboten nonton sewu nggih $200 mboten napa-napa. Ora enek to Lek. Sinden polip kok bojak to Mas. Sinden apa? Polip. Irung iki lho, swara irung sengao. Ora polip kuwi pancen ukarane ya ngono kuwi kok. Sik kados ngaten iki sampun kula kramakake salus-alusipun. Iki wis halus. Menawi boten sekeca, nggih berarti kupingmu sing salah. Kowe ora ngerti. Iki kupinge jilian lho. Jilihan? Kupinge jilian. Oh pincam. Wis ora sak ketoke lucon kuwi. Kira percaya lho. Aku bar lucon kuwi kupingku lara tenan lho. Titikane kuping jilian kuwi to. Iku privat. Kuping sing siji nek didemok kuwi ora muni. Kuwi iki kuping asli. Nek didemok muni kuwi jilian. Oh, cobi niki kuping asli boten. Asli. Ora tak muni. Cobi nek iki nek. Iki asli. Asli. Sijine sing kono. Coba ya. Aduh, lah. Berarti silihan. Berarti bener baru lah iya. Sing kuping iki sithik lho, nganti mili to. Lho, mili. Iki nyat irigasi kok. Wong, wah, rupane ayu. Ngapa? Nek ayu terus ngapa? Aku seneng. Ya yo, nek seneng yo. Jak nguri sik. Apa ya cukup $100 tok. Gedhe aku. Aku mula gejer wong ayu wegah wis. Ayo dilagoke Pak Tumiono ngersake turi-turi putih. Ya, monggo. Semarangan gitu turi-turi putih. Ya. Turi. Ya. Apa dibukani celuk ya ora apa-apa. Celuk. Ya. Monggo Mbak Elisa ya kena, Mbak Eka ya kena. Monggo. Kembang gedang ayo danggal tebu. Ora ngono. Lah ora tak disaut kok. Nying nembangnya. Ya. Ya nggih. Ya. Kembang mekar
Gareng pisan kas wae. Ya. Mbang, ki mau kembang apa? Menur. Menur. Apa? Menur. Kembang menur. Wah, bodet tenan iki pas gorenge. Menur kok mendur. Cepat deh. Saiki kembang melati wis sing umum. Melati, ya. Kembang melati. Aku milih kembang melati. Kembang melati. Aku milih kembang melati. Negeri kita harus merdeka. Indonesia tetap merdeka. Kuwi wae. Tambah siji ya. Kembang api. Ayo. Kembang apa? Kembang api. Kembang api. Kowe lek. Kembang api kon jebluki cengele kuwi. Mau usul sak ora entuk. Ya ora wong kembang api ya ora mlebu nang nggo cakepan kok ya kowe. Ora mlebu ya dilebokke, jare ora enak. Yo, iki mau wis wae. Pak Tumyono maringi sawer iki mau dienggo pepeling. Pepeling. Wah, sakit aku seneng ngarani lagu iki mlipir. Senenge Mas Eno iku ora tuduh poin. Mari saweran iki nggo pepeling. Iki pepeling lagune. Lah iya. Iki sanggit ora cekmol. Heeh. Di bawani piyai loro ya ora apa-apa. Ya. Mbak Elisa ya ora apa-apa, Mbak Eka ya ora apa-apa. Heeh. Pepeling. Heeh. Nggo ngelingke wong manembah. Ya. Rukun Islam kang lima puniki. Lho iki apik lho Mas Gareng iki. Pripun? Lho Mbak Elisa Orkarus Alaso iki lagi wae merayakan hari Natal. Oh iya. Dheke ya ora wegah nembang pepeling. Oh, enggak masalah. Boten, kan ini untuk semuanya. Ya, mengingatkan betul. untuk beribadah. Nah, ini sing namanya seni mempersatukan yo iki. Nggih. Berarti tanpa beda-bedake. Luar biasa. Ayu tenan kowe. Ya pancene. Wis jelas. Wedok kok ya. Yo ning ora beker. Ndadak ngedo iki ngapa cedhak kene lho, cedhak wong ayu. Nah, di sini lho. Nek ngene kan dadi kaya pancuran kapit sendang. Iki sendange, pancurane iki. Apa? Kok pancuran? Ayo wong sing ngapit sedang kok ngene ya pancurane mung ngidir. Akarepe diapit apa? Diapit calon. Lasdi. Monggo. Apit calon. Dakno mring para sesama Neno aja padha ditinggalke. Bejane sing duwe ya Mas. Pripun? Bejane sing duwe wis rupane ayu, pinter S2, nembange suarane ya apik, syarat sijine ya wis kecekel. Apa? Gampang dihapusi. Kok ngerti nek kuwi gampang dihapusi, apa kowe tau ngapusi Elisa? Loh, lah arep ngerti iki kepiye wong urung dadi pacarku. Lah tekono gelem ora dadi pacarmu? Kowe karo aku piye, Dok? Emangnya kowe jomblo po? Sapa le aku oblo sapa? Jomblo. Oh, jomblo. Jomblo rong duwe pasangan. Oh. Nah, aku ceto jomblo. Oh, Nek kowe jomblo apa rane? Loh, aku jomblo apa, Mas? Hah? Aku jomblo. Iki jompo ya. Iki udah jomblo sang. Iki jompo ora jomblo. Jompo.
Karo muni oblong. Ora aku sampean ki piyai sepuh. Iki kudu jomblo. Napa? Jumbleng. Oh, kamu jumbleng. Kowe ngerti jumbleng? Enggak tahu. Apa jumbleng? Kuwi dawah pungkasan jumbleng kuwi. Dawah jatuh. Pungkasan terakhir. Berarti jatuh di akhir-akhir. Apa kuwi ne? TLK, telek. Wah, panjenenganipun Pakde Goreng adalah jumbleng. Gareng kok goreng. Alias telek. Aja goreng to, garong. Aku kan garong hatimu. Tenane. Neng aku mau masuk karo kuwi menungso apa dudu wong raine putih kabeh. Aku ya entuk kowe ya wegah. Lah kenapa? Liwas kisinan, duwe bojo kaya ngene suarane banter bar malam pertama. Enak tenan. Ya kowe meni enak tenane ya mbak-mbakmu ki diselehke sik. Apa? Mbakku. Iki oyot mimang. So, oyot mimang kok mbakku. Weli sareng mbakmu iso guyu wae iki. Ingin ketoke iki. Ingin. Ya. Rukuni lampu niki wah iki saka Ibu Warsini Tumiyono. Ibu Warsini ingkang nyekar Mbak Elisa nyuwun podang kuning. Ya nyo, iki nggonamu kok. Waduh, matur sempan nuwun. Estu niki nggih kula. Lah iya. Ngene iki lho, bosing tenanan ya kaya ngene iki. Langsung dinehke ngono kuwi ra kaya iki. Lah nek kuwi entuk sitik kowe langsung kowe melu aku. Kowe melu aku lho. Dadi iki jatahku engko kowe carry-ne. Belit. Sik bengi iki kok aku sing mbok musuhi, biasane mungsuhmu kae lho. Ya iki saiki bosku kok. Kae bose. Kae lomo wong kari ngelungke, coba duwite dhewe ya ora mungkin keke kowe. Oh iya ya. Wong iki mah ya duwene dudu gonamu. Kowe ngerti Maseno kuwi. Watu akik dikeki oli. Apa? Wis 100 lunyu wae. Wong kowe rung tau ngerti aku kok muni watu akik kei oli ora. Yo. Sahadate kang angka siji mau ya ana anu dawuh saka Pak Tumiyono engko badhe ngluncat Mbak Eka karo Mbak Ayu. Oh nggih. Niki wau to lek gareng muni kanek guru bawa pepeling aku ya iso mangsane gur kowe karo Elisa sing iso. Iki pengen nembang. Kowe ayo coba tak weruh suarane kaya ngapa? Ya aku wis nyuara lho ket mau. Ya jare mau pengen nembang aku ya iso ngono kuwi. Piye? Ngewi-wi wong arep nembang. Dian apik tenan. Apik lek, apik suaramu apik tenan iki. Ora nembang ra paten. Lah kuwi malah nembang kok wis njegok ya, Pak. Lagi sithik kowe aku wis kemerengseng ati. Biasane mentok lho lagi sithik kok wis kemerengseng. Ora semboto. Ngono ta? Ya. Kang kaping loro salat. Jana. Iya kok Pandek. Tin jare arep nyemak aku Tin. Dene. Maksamu aku petuk Bagong kowe mbok semak-semak kok ngono. Aku ngerti. Ora kuwi sing cetha, gedhe iki dene lho. Dene. Ah, ora kuwi dene. Terus. Dene. Kowe rada lemu swara ki ndingluk, gedhe ki anggere ndingluk. Dene lho, ndingluk. Dene. Coba ndingluk kene, ndingluk kene. Dene. Coba nek sirahe pindah dengkul, coba. Rasuti. Nembang kono.
Aku arep dadi wong apik disabotase kono, Bang. Ora rasane nesu ngono kuwi, dadi dagelan ki ora kena mutungan ngono kuwi. Ora bareng nesu-nesu. Ora entuk nesu ya. Wingi kene dagelan mutung nesu tekan omah setruk lho. Dene kang telu. Lambemu dadak ngono barang to, Lek. Terus ro. Kene kowe apal mbok kowe dhewe kono nembang. Kan ngajari nek lah. Aku amatir apa piye nembang disemak-semak. Ya wis ora nyuwara. Malah rasa geger to. Ramadan nindakno apa sa. Lambemu anggar ngono marek gemes lek kaya silet pitik kae lho. Tenan iki marek gemes aku. Apa? Titukno dhewe. Ora ana silit pitik kok dienggo nembang. Ayo kok malah lungguh lho. Papat za. Piye? Papat za. Zakat. Zainal. Papat zakat. Ping 5 ibadah haji. Rukune Islam sampurna. Nah, mangga pepeling yuk. Oh
Sembah nuwun. Ya Mbak Elisa karo Mbak Eka karo Mas Gareng. Pripun Mas? Waduh jan. Matur nuwun ya, Nduk. Nggih sami-sami. Kan harus dijawab. Ya tapi aja kok sampeyan sing lagi arang-arang ketemu aku bendina ketemu jane wis bunek ngurusi cah siji kuwi. Ayo wong. Iya. Empat papan yen ning kene ya diluske sithik, ajar alus. Piyai Putri saya tatah alus. Empan papan ki apa? Ya ndelok nggone situasi dan kondisine. Yen ngene iki alus. Alus. Nah. Kula kedah baripun. Alus ngaten niki sampun pun leres napa dereng? Aku suwe-suwe malah wedi. Lah wong bocah wis ajar alus ya malah wedi kowe iki ora. Lah wong alus malah ngeden-ngeden e. Ya tak rem iki tapi jangan dirubah. Iku ciri wanci Lelena Ginawa mati. Ya itulah Elisa ya kaya ngono kuwi. Lelo mati aku ra gelem. Hah? Lelo mati apa to? Aku ra lilo mati. Mati yo kowe sike wae. Ngejak-ngejak. Iki cek omong apa ki aku ngene. Orang nyambung. Maksudnya iki ciri khasmu Elisa, ciri khasmu. Aja dirubah ya, Nduk. Batin. Awakmu ki lho suwe kok saya lemu ora gedhe prihatinmu. Kan kudune kan piye prihatin ben cilik piye? Ayo ben cilik ki gampang. Piye? Digawe ngenes. Lengen digawe ngenes piye? Apa lho kok ngematke kene terus ngapa? Oh, ora. Lah nek omongane mbok sing dimatke raine. Kok ngematke liyane ngapa? Aku seneng golek kecamatan kok. Kecamatan. Pancen Gareng iki mripate kira nyawang kono, ketoke nyawang kene. Dadi aja salah tampa. Ngono. Prima berarti ngematke kene berarti nang kene asline. Yen ngematke kene asline tekan ndi. Lah iki berarti ngematke kono. Wong iki ngematke kene saiki. Oh ya aku tak kene wae. Aku rumahku tatin iki suwe saya nganu ya. Napa? Saya ketok metu aurane. Oh iya. Aurane piye to? Aura iki tegese inner beauty-ne. Piye? Metu piye? Nyremumu. Kok malah nyremumu? Anu, pokoke ayumu kuwi moncrot-moncrot ngono. Ayune iki ketok nek pas dandan Jawa iki ayune ketok. Ayune ketok. Ngono lho. Nek pas Jawa tok. Ana sing wong wedok dadan wedok, dadan wedok. Dadan Jawa malah elek ya ana wagu. Ana, dadi werna-werna wong wedok iki. Nek aku wong kaya bojoku kae dadan ngene iki elek. Elek. Yen gelungan ngono malah ketok gelungane loro e. Ngisore punuk. Dadi ketok nongol-nongol. Nek aku ngapa? Rah. Piye? Wah, jan. Wah, gaul. Kok gaul? Nggawa ransel barang. Endi ta aku nang gawa lho. Iki daging ning. Iki aku tak nggo iki ora enak iki. Tes. Nah, iki wis. Tes, wis jelas. Gaung iki ra penak. Piye kabare Tin? Alhamdulillah sehat, Lek. Ngundange Lek. Ngarep ngelik kena Makde ya kena. D apa? Heeh, jare meteng meneh kowe. Hah? Oh, urung iki. Urung dadi. Sing kabare meteng meneh sindene Pak Seno sing ndi? Ayu. Oh, Ayu to. Oh, Ayu meteng meneh to. Nggih. Ya lagi arep saiki nek Ayu. Aduh. Iki ngapa lho kok ngematke kono terus lho? Aku dadi risih ya. Aku seneng nyawang. Apa? Rangsel. Ngopo? Ora nyimpen nes siji. Hah? Ora duwe cadangan kaya Tatin. Ana. Tenane? Ana. Ning semper. Gelem apa kowe? Ora sudi. Cocok karo sikilmu. Oleh arep mangan bingung. Iki lho kabele mbundet. Ora, sik. Ya. Aku protes perkara Mas Seno ngomong yen aku ngarani aja ngaku goro-goro ki lho. Lah piye? Mau ra muni ngono to? Aku lan prayogane goro-goro Mas Seno. Prayogane apa? Wong kowe mau muni rasa goro-goro ya, aku tak mulih gasik ngono. Ati ora tanggung jawab. Aku ya serik ya tak anteni terus tetane ora ngaku goro-goro ning Jakarta kae.
Oh iya kae ya. Tiwas munggah. Aku tak simpen ning ego bekas pokoke kae. Ya salahe kowe dadak metenguk nang kono ya ngapa? Lha iki bareng tak anteni malah dikira aku ora nganggo goro-goro piye. Mbok aja gawe kowe seneng ta yen aku ora ditimbali Pak Tumiyono neh. Hah? Seneng. Ah seneng apa kau kon sedih? Wong senengane kok tumbak cucukan Tin. Tin. Apa nang kene? Tin. Apa? Aku mbok ditembangke Tin. Tembangke apa? Niki dasare wonten pamundutan. Lho, apa? Ki saka Pak Tukidi Subagyo, Kasaprima Indonesia. Oh, hadir di TKP saking Marakas Bekasi. Nyuwun gending Sri Uning sing nyekar Mbak Tatin. Sawer 300.000. Transfer lewat Mas Indra. Oh iya, Mas Indra iki sing nyekel streaming. Kunjuk Bapak Tumiyono saha Bapak Juwardi CPI. Oh iya, matur sembah nuwun. Yo. Sri Uning Tin. 300 nyuwun Mas Indra. Ya. Nggih. Yo. Diaturake. Ngapa, Lek? Ya kowe. Ya karo jenengan to. Aku goleki Pak Narno pun kundur to Pak niki. Oh nggih. Dereng nembang kok pun kundur Pak Narno. Oh. Kowe pengen pirsa Rusmane kene ya Pak Narno kuwi. Oh nggih. Mangga Mbak Tatin. Putri kang sulistyeng warni. Wah, jan. Kaget aku lho, kupinge budek kok. Mbok langget-geti ngapa ngono lho? Aku ki gumun. Lah ya ora pas nang kuping. Wah, konjo arep nang endi? lah jare kuping ra entuk, golek bokong ngamuk. Ya karepe arep ngisor terus lho kowe iki. Aja ngget-geti. Mong seneng angel men to. Ayo lho deg-degan ngene lho mak duk-duk ngono. Endi? Iki. Kene lho mak deg-degan. Heeh. Ngerti po? Iya. Ketok po? Heeh. Ana ketapet. Kan kene. Ora Tin, ora. Ora. Halus wae. Srianing mustika tuban. Hello. Putra Kanjeng Sira lawe tak prangkeng bajana Bebelo Wiratmaya Halo. Tanwurang Sri Uning dadi mustikaning tuban. Ya. Mangga, Mbak. Enone Sri Uning mustika tuban. Labuh tresna lan sabana pati.
Samu. Neng kene kon dolan mau piye? Ya paten kula niku ajeng nembang. Niki mau kelang kesenangannya, kelangenannya apa sih kesukaan itu? Bahasa Jawane? Anu, karemenan apa? Karemenanipun Ibu Tumiono, Ibu Warsini tadi kadung tresno juga itu kesukaannya. Kowe iki omong apa? Ya. Kowe iki jak omong apik-apik ya wong sulamu kowe iki omong apa? Lah tak pemudeng iki mong. Kesukaane Prabanu Bu Tumiono kuwi kadung tresno. Oh, wong kowe ya cetha wong kowe seratine kok. Apa seratine? Serati iki tegese sing ngopeni kowe. Oh, nggih. Aku ora mudeng kok, Nduk. Aku kulino halus-halusan kok. Kulino halus-halus. Ya ben variasi yo jajal sing kaya ngene. Udar ora. Dijajal tok apa ora iman-iman? Hah?
Ya dijajal maksudnya dirasakan, dirungokake. Apa sih? Didengarkan. Jajal. Dirasakake. Ngene lho. Boleh keluar kasar ning jero tetep alus. Oh, jerone kudu alus. Heeh. Nganggo rasa kuwi mau ya. Nganggo rasa. Ya carane piye? Apa aku nek ngomong ngene artine aku ora duwe rasa? Aku tetep duwe rasa. Darurat. Tapi kenapa kowe merasa aku ora duwe rasa? Karo bojoku galak iki Mas. Kandhane ya. Bojoku iki ora tau nyuwara lho. Soal rasa to, iki keren lho, iki pendopone pendopo Tumiyono. Tumiyono entrepreneur. Senika pendopo Roro Warsini. Iki sing diarani pendopo lanang lan wadon. Keren ya. Keren. Keren ki apik. Apik banget. Dadi ki kaya Taj Mahal ngono Kajode Akbar yo aku yo pengen. Aku kapan yo dikaweke kaya ngono. Mbok aja digeret-geret ngucul. Ya maaf iki kawan yo. Wong wedok omongan kok geret-geret klambi ngucul kondakan. Iki pancen ciri khas pendopo Tumiyono yo ngene iki. Ya, besar banget nih pendopo Jati paling gede sa Indonesia raya ya. Heeh, kae wong kamar kecil we 3 selera lho. 3 selera kok iso berdiri, duduk, jongkok, ono kabeh. Iya. Aku tak go kabeh mau tak rata. Dijajal kabeh. Heeh, ning yo sing Elsa. Ibu ngenteni suaramu lho, Duk. Ince, Ibu Warsini. Nyuwun pedang kuning, niki wau. Mangga. Nadyan wujud mung peksi. Nek nembang fasih to. Nggih kok halus bareng nembang. Ya kudu cari kudu nganggo rasa. Nek nembang kudu nganggo rasa dadi ya kaya ngono, tapi nek ngomong kadang-kadang ora iso. Ya ning kowe ngomong biasa ya kudu cek kok pocleng-pocleng iblis lan setan padha jek-jekan. Wah, malah butuh cakil. Sumuke. Tambah meneh Elisa iki. Napa, Pak? Transferan saka Pak Tristianto. Wow. Subting Alhamdulillah. Nggih, nyuwun gending bajing loncat Mbak Ayu kali Mbak Eka. Mbak Ayu kali Mbak Eka sampun ditransfer. Pinten? Mangke ndak salah lho. 3,5 juta. 3,5 juta. 3 juta iki perinciane ya. Ono rinciane berang? Ono jan tobat tenan. Ya. Mbak Ayu 500, ya Mbak Eka 500. Mbak Eka 500. Loh, turahet 2,5 juta. Kas yoga 1 juta. Kas yoga 1 juta, isi 1,5 juta. Pak Seno. Wah. Nah. Lah aku ngerombong sapa? Aku ora katut. Ning kene ora ana tulisane gareng kok. Ya usulno to no. Ya tak balesane sik. Coba mengko dibales ora. Mesake ora arep tak balesi iki. Oh, setia kawan to. Wis, ora arep dibalesi ro Pak Tristianto. Dinteni sik. Sabar. Balesi kok cepet ki mesti bales sabu endi? Ora mesti. Ora. Ki lho tulisane gareng dereng, Pak. Oh ya, bagus. Wis, tengok sik. Setia kawan, setia kawan. Ya. Oh, langsung dibalesi. Cepet, Pak. Lho kok gambar peti. Ya wes kuwi nasibmu lho, ora entuk. Rasan jaluk nek ora entuk saweran paten. Rapateken. Ayo. Sawenggon kula goleki si podang jenah
Ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo ya mangga esok awan you know esok awan ning omah wis ora kerasan uyuran anggoleki sing tak sayang
Tata lho, Man. Piye? Rombongan Kurawa ketoke wis nyedak saya nyedak. Begawan Durna pancen bener ngendikane Bapak. Nek Durna wani drangap-drangap ucape ngono ae mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhake yo. Iya, wis tak kendhau. Ki Lurah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun. Cekapin ngabdipun Anoman. Weh, ya ora ngono, ora iki desaku nek aku ora melu-melu kok ndak dukani karo bapak. Inggih, iki Lurah Bagong. Saya nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang. Wah, sajae pancen wis pentas meguru anyar. Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa. Ndara Kartomarma, ya dasar Purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa, bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi, kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arep gawe bumi angus karang kadempel niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur piye? Bapakno wenehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani karang kadempel. Ora sandadak kanthi pawadan kowe mbelani karang kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Bantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby ning kono. Nun. Kowe iki standby ning kono. Standby menika menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang dipepe. Nggih. Rene, nggih ngestaken dawuh iki Lurah. Malah dene arep mbelani. Lho. Gawa munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangleawan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing dindelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok karo sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika.
Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggen kula. Tak ombe ya? Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Puranyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para Sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini marganing matimu Anoman. Petruk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Bang Cobi. Mati. Mati. Hot.
galeng balang tangan cekot sikil becik kal pelang rasa kokian gunem tanpa guna mungsuhe nala gareng sumbalmu kaya yak-yak ayo sing dadi nyatane pecah siramu nya wedian piye reng mumet blase to andene kok maju kono kowe wae kono aku cah ringkih kok wah dan ganti Petro ganti anane ya Dur Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petro yo ngamuk. Bagong yo tunggal dene melu njoto si kula wae dan. Iki kanca mundur, delik rasa melu delik. Cilaka man. Cilaka piye? Wangsul mawon ulah samboyong Semal Badralaya mbangane Kulawa lemuk. Ulame Anoman sing maju enten pabalatan ning Petluk Galeng Bagong kabeh maju selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Kula pun elek-elek lho Man. Wis rasa to elek iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampeyan wis jadi sampeyan ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampeyan kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung Dur. Kula, maju wae. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane Man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe lebu Gareng lebu Bagong Anoman sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya mboten sah mungsuh Ndara Anoman Petruk lakon ngalahke sampean lho iki mung batur gedibal wong elek nyolong mripat ku arep ngalahke karo Dursasana lho kok menang apa sing dadi nyatane piye sampean mriki butuhe napa nglabrak kowe nyo lho ngopo iki lho sampean mriki ajeng napa nglabrak kowe nyo lho ra penak to rasa dadak kokean omongan tiwas kokean omongan lho apa antil pisan gletak sampean isin ya ora? Oh iya. Lah mula nyo nek ajeng ngantem ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, ming kari mateni Anoman. Lho penak to? Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun nggih,
Ini jamnya mepet, ya guys. Ayo. Modar tenan kowe pun malah alhamdulillah sampean sok mateni Petro urip ya men doyak utang guys ya. Yo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya guys. Ambiar kowe. Ha iso. Didi kempot barang ditokke ya guys. Biar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa-apa ki piye? Yo. Biar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah empun, cengel empun, dodo empun, wis. Nek cara satriya gentenan. Usung ngomong gentenan sapa? Wong aku minta kon ngantem kok. Weh, sampean ora isin wae diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, ajake. Buri, yo. Padha-padha ampuhe. Dodo, yo. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petro, waduh. Waduh, edan. Dodo, gesuk ngapunten, baleni. Dodo ya tro, wah, mak tusuk. Ora apa-apa, rame. Nyo, pecah. Buri. Dodo. Riki. Buri. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo. Sirah. Sirah. Iya iki wis dikeke. Sip. Kok entuk palu semono gedene, Gong? Palu nggo nutuki aspal tak sile. Men modar. Matek ora. Ambo kaya awak tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal. Modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh man, mumet banget man. Mumet piye? Petro setan. Ditokke sirah kula ora diantem tembul nyeluk Bagong kok palu gedhe banget. Dalah. Man vertigo kula. Piye? Vertigo. Napa-napa kuwalik pripun niki lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang. Jalanan sukertane baru iblis lanat. Petro kantong bolong kala gareng Bagong Anoman ngrusak barisan Kurawa. Bubar mawat ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadahi Kyai Jundamane ketiban pusaka? Saka 5 ora padha gladran dadi kondo jebutang pegawan Durna Balan. Kowe rendi? Rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kodho Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk.
Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane, kowe ngerti ora? Ora. Ngono tak kandhani. Durna nggawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk sego rasat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundha Manik mudhar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gelut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe mung ngokol tok ngethuke Cundha Manik mati tenan. Semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe? Ayo ora wong kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneane liyane iki. Aku nekat melayu terus kowe bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Arek arep maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Aku ngomong ngetutke, padul bapak, ora maju, mudhar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau melayu nek ora tututi aku menggok perapatan kono liwat desa baline ne bapak kok. Ora dupak raimu mudhar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Petruk Anoman mlayu-mlayu ngopo kowe ya mlayu Bagong ya mlayu. Matur sanipun bapak tiwasan Pak niki nek sampean ora mlayu iso dipeksa Begawan Durna bapak diboyong teng Ngastina sebabe Durna mbeta pusaka saka 5 wujude panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cundha Manik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih adre, Pak. Wedi, adre. Wedi karo Cundha Manik. Apa Gong Cundha Manik? Cundha Manik sing panah bedore ndasmana murup sak obor. Bedore apa, Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho terus. Iya. Ning kalah karo Cundha Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa nggonmu? Ya nganggo Cundha. Oh. Cundha Manda. Cundha Manda iki rak meng kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethoke Bagong. Ora aku pethok, Pak. Dhek perapatan ngetan aku perapatan ngidul. Wis rasaku karo omong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petro, Bagong aja mlayu mati kowe. Panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning prang
Bratayuda. Ayo aja padha ndelik nang mburine Semar. Kene sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durasapa. Sing nantang karo Begawan Durasapa ngaku. Bareng aku mligo Kyai Cundamane padha nang mburine Semar padha wedi karo aku. Ayo sing cangkeme ombo banget kae. Kon ngomong kene sampluki kiwa nengen kowe. Lho kok dunekke kowe. Tak incim mbok anggere Cundamane ora digawa pelinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni maksud ngono areng apa? Sabar penemban, sabar. Semar mangsa didak martabating Begawan Durna. Terus, kowe ngidak martabake Durna kudu martabat. Wo, tak kira martabat. Mane didak mbok dipangan ora, menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Lestina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matura sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esuk iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esuk kula mang boyong teng negara Astina. Lole kentos walu gembol monyor-monyor juneng dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terwaca dawuh panjenenganipun Kyai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya turi istaken dawuh. Ki Lurah Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya manah ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawuh sami-sami Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Nggih, kula tentu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Nggih. Kapang. Khususon Ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis